kapan umat Islam itu dimuliakan oleh Allah? Waktu zaman fitrah dimuliakno. Saat ini kira mboten fitrah iku ora ana. Sing salate sing rambe ambe tekbire. Nggih napa mboten? Mestine riyo fitrah iku sing ana papat, siji fitrah, loro salat, telu takbir, papat maca. Lho, sing wajib mesti cocok fitrah. Lah fitrah niku wajib sakwise surupe srengenge akhir Ramadan. Jadi mestine dalu riyo iku kudu ngetokno zakat fitrah, ngeramekno fitrah. Aja ana wong miskin. Aja ana wong sing satu kepala tidak mempunyai beras 2 kilo setengah. Neng gak saniki. Jalur yoyo tekbiran keliling malah urunan kadang nggih napa mboten, Pak? Mongko iku sunat napa wajib tekbir niku? Eh? Sunat napa wajib? Sunat. Salat ya sunat. Rame ini sholat kayak ngono, tapi fitrah dahulu gak ada. Kadang ditakdir, takdir itu biar hukumnya kena sah, ukur no kewajiban, tapi urung wajib itu. So pengarani wajib nali ke Ramadan fitrah, ulama sedoyo ngarani wajib zakat fitrah sakuse surupe nopo ser. Ditono aja sampe sengenge meletek. Jadi rame sehingga umat Islam makmur. Mulane Indonesia sampai dijajah 350 tahun sebab memperbalik sunat Nabi niki. Takbir rame pitrae no. Nah, ngene apa mboten? Ono sing wayahe Ramadan wis ditono iku urung wajib iku jenenge. Gugurno kewajiban. Lan fitrah niku ora kok zakatul mal, ora ana nisabe. Zakatul abdan. Niki beda. Jadi ana amil iku nek zakatul mal. Fitrah iku zakat napa? Zakatul apa? Abdan. Ada kaitan dengan Subhanallah, walhamdulillah.